Ya, monggo diaturke. Tambahan. Oke, tatas. Ya, ya. Krida Manggala siap. Yo. Panen nyoba Yu Tartini. Aku iki tukang tambal ban, uripe sak dalan-dalan, golek pangan, duwe sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Yo. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa krocongan. Ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Mak jejar, ban pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Aku iki tukang tambal ban, rezekine sak dalan-dalan, golek pangan, duit sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Yo. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duit kantongan, wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ono ban pecah, wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, ban pecah maneh. Isih-isuk rezekine tambah lumpuk. Oe, Tambah lumpuk. oe, Tambah lumpuk. oe, Tambah lumpuk. oe. Tambah lumpuk. Asik-asik. Aku iki
Bane di bane sing ono kok malah sugih. Ya. Ayo bunda, asik-asik. Semuanya Majedor, majedor, majedor. Ono ben pacar. asik Wah iki mesti rezeki teko. lagi bro. Majedor, majedor, majedor. Ben pacar maneh. Isih esuk rezekine tambah rumpuk. Owe, rumpuk. Owe, tambah rumpuk. Owe, tambah rumpuk. Owe, tambah rumpuk. Terima kasih. Oke, terima kasih.